manis, kenyal manis. Kenyal manis. Sinularas. Gue kira ini yuk iso tenan apa ora? Ora iso ngaku iso. Kaya ngene kok ngarani 800. Sumuruping surya wayah sore mertandane wengi wis ngawe-awe rino wengi atik sing tak pikir mung sliramu hayu dhewe asik Nadian ngoyong aku kelayong-layong ati sumong bingung anggonku nambung sotenge mriko Mbak nambung tresna dek tak rasa marang kopi kenyang manis lain Kapin ki jarak kaya. iki piye to Pin asul ra ketemu rasane bingung atiku mung kelingan pasuryanmu wong ayu nadyan adoh papan netunungmu ora bakal iso luntur tresnaku apa bener mas ngaji kamu ketinggalan kayu apa manis omonganmu yen pancen tresno ragam koyo bukti tresno dalam marung tuaku iso to aku alah sakit ganti tika wae ya aja kaya ngono kowe ki mau ngadol ayu kok ya aja kaya ngono ayo Mbak Tika aja aja kaya ngono kowe mau ngadol ayu kaya ngono ngarani karo tengah yuta lho lah aja sewu to sumuruping surya wayah sore mertandane wengi kang ngawe-awe dina wengi mes sing tak pikir mung sliramu bagus dhewe alah nandang uyungku kelayong-layong alah hati suwung bingung anggonku nembung alah nembung tresno dik sing tak rasa marang kowe kenyang manis kelentingane ngendi to Mbak Sinularas dasare umbar-umbaran apa bener dik kowe kandamu pinter ngerayu apa lamis omongmu yen pancen tresnaku ragu muyu bukti tresno ndang lamar wong tuaku Sampun Mas. Tengah melih, nggih. Oh nggih. Watan Sofi Sinularas. asik Adit saya. Putra Timur Audio. Oh, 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 oh.
Iki suhu, monggo. Gawe lor ati Among sira aku janji sira citro janji bicaramu engkau ugemi sikat yo Adik semono ngucap janji kudu dilakoni aku iki terlahir batin tresno kang sejati aduh wong ayu ya apa lo Bin kok le lincah lunyu sira nate ngatiku jare bahagia urip monggo Mbak Yunita salam kangen iya aget keselak ya masuk saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu mbien ate andum tresno bebarengan ana ning gedung ombo saiki aku babane kepiye wartane aku tansah ngantu-antu muga liya wektu bisa ketemu ayo pancen aku tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni pancen abot jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Yunita. ayo dalem Yunita. piye Mas Iki apin rek begegek wae iki rumangsane piye iki? lah iso anu apa dirimu iki terpesona no wong e Pah
Lah iya. Panyuwunku mring sliramu tangisin ati Ora kanggo ngono. liwat angin wasi dalu aku titip rasa kangen sunati Matur nuwun. Kaya ngene iki lho Pak sing ngenteke sertifikat. Matur nuwun. Lestari Pak Demarkun kebar aku jenengan. Sang Dewi katon lam-lambi hamba parwangi semi arep gambange melati dasar tulane dadari Sasat abyare kartika Kadya puspita engendra Kanjeng rasa tresno kang sejati magiya lestari autung tembang sepi yang semke sajroning sepi cahyamu medangi saratri kadya kembang ati Sinularas Adi Jaya Picture Apin Wedding Organization Audio Sound System Putra Timur Sang Dewi katon lam-lambi hamba parwangi semi arum gambange melati dasar wilane dadari
rasa sliramu tansah tak pikir. Rino wengi wewayangmu beda atiku Lintung-lintung Saumpama Kapan bayangku bisa genggam lintang ngelakkan tanpa upama nunggu tumete sing terto rasa sliramu tansah tak pikir. Wengi wewayangmu beda atiku saumpama kapan boyo aku bisa aku samar kuatir lamun kocacah ora-ora kanggo tumete sing terto luka-luka ketika kanggo ngelesi luka-luka ketika. Yuk langsung seragenan Imbak kono. Leni. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah kadulu Wayanganmu dadi Mas Wahyu. Linalitan bisa sayangku ruksit hati
janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku Piye katresnanku. Diburu waktu tidak apa-apa ya Mas. Ini mboten napa-napa bar masuk angin kok Mbak. Iya bener-bener kok tahu sih. Mangka Kang Mas katresnanku begasane kang bisa tinuhu tan bisa sudah lan rasenyaku tak kur tambaning jiwa lan ragaku. Sinu Laras Yo. Aditya video Video syuting syuting. Putra Timur Audio. Apin Production. Ayo yo. saben dina mung ngelamun Rongeng sepi samun among tansah kadulu Wayanganmu. wayanganmu dene mas wong ayu Lenalita bisa lalui saya angger rojit hati anggrarujit ati Lalelamu bagus tansah kumantil ing padhanging netra. Sikat yo. Hae hae. Mangka Kang Mas katresnanku begasane tan bisa tinuhu Sundal prasetyaku tak kur tambaning jiwa lan ragaku. Ngaturaken dugi panuwun sahabat awis kula sakanca nyuwun dipalilah. Sinambi ngerapi pasugatan dan soto ya Pak. Hai. Oh, hai.
Pak Degun, Pak Demadi. Apin Production Adit Jaya Picture. Kapilot katur Pak Desmadi, ugi Pak Degunadi. Ini duet kali panjenengan nggih. Ayo yo. Putra Timur Sound System. Masuk Pak De. Kalamun liramu Latin iki anane tansahmu Rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jedem Kaya rasa menjadi saben wanci tansah ngrindu ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman lara tresno Gonku nandang tresno iki Sinodra satremo lampahi ayo ya kula sawah saben ngandhut datang omah atiku wis kapilot saya bunga rasaku lamun bisa jejagetan ning sliramu sampun matur sembah Mangsul Mas Wisnu. Sinularas. wis wancine tansah dielingke wis wancine padha tindakake Apin, pin, apin. terus kumandang wayahe sembahyang
asar salat sayekti nyegahke tindak mungkar magrib lan ngisa jangkepe prayogane ditambah salat sunate sembrono iku perintah agama elingono ning donya wong sedelo saperlakuane aslan sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake ateus kumandang wayang sabaya netapi wancine pangeran salat dadi jagaing agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sedo madinah luwih sempurna yen berjamaah yo subuh zuhur lan asar salat sayekti nyegahke tindak mungkar magrib lan ngisa jangkepe prayogane ditambah salat sunate sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo saperlakuane pasrah sing kuwasa yen kabareng besok munggah Yuwanita. Spesial kagem Bapak, monggo Bapak jumeneng beksa. Bekso Bapak Go. Abin Production. Senadyan aku bocah gunung ngetu nongku ora usah kate nanggo bingung yen to pancen
disponsori oleh Dapur Zianzu. Iya. Hai, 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 hai. Goyang, Bu. Bedeng rasane ati kang nandang sengiteng liyan hanyawa aku kowe lapo katresnan Mas Bogayu tak jalo ojo selek katresnan kancene tresno iki akeh pancoban. harap tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu diakoni Ken mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika ning ati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ngasmara kuwatno ati kawula angkon kula lapu tresno datang kendhat sakit coba elengi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Sinu Laras Adit Jaya lagi Bedeng rasane ati kang nandang sengiteng liya hanyawa aku kowe lapo katresnan Mas Bogayu tak jalo ojo selek katresnan pancene tresno iki akeh pancoban. harap tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu diakoni Ajan donya ra bisa napa bakal tak jaga yen durung kabisa mrek kang kuwasa. Ken mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika ning ati dongoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ngasmara kuwatno ati kawula anggen kula lapo tresno datang kendhat sakit coba kalewani tapateni lahir tresno kang suci
ibu-ibu. Sampun nggih, Bu. Mas Yahmin niki wonten ing Bularejo Parimondoan. Selamat siang Wilujeng Monitor. Yen Rubito Ananda ngobrol ra ono entek eneng tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampai
Queen luar biasa Sinarman ya. sudah. Sudah diatur ke Ibu masih ada di sini. Monggo ingkang nggak ada rezeki Queen Nunjul dinuwe. Melati Rinonce. Sinu Laras. Lah
rezeki teko mak jidur dor ben besamane isih esok rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk Sinularas Adije goyang yuk ayo asoy aha asoy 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 aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kandungan waya apes wetengku krasa kroncongan Sinularas mak jedor dor request lagu meleh nyun lagu napa meleh Sangor akeh. jaluk duwe Asoy. Jiwa lakaji koko belok. Jiwa lakaji koko belok. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. harimau balaya Ya. Tak pernah hancur hati otaknya bersemai. harimau balaya Yo. Sinularas asolale ayo yo spesial kagem ibu-ibu semuanya joget boleh bu monggo Mangga. boten sadipel
bojoku dewe. Rindu siapa? Rindu bojoku dewe. Kalau cinta milik orang lain ya percuma saja. Biarlah Asoy, diriku sendiri saja.
Matur suwun. Nggih. Nika Pak BPD weh. Pak Demarkun darene. Pak Markon goyang ke Sinolaras. Oh. Keliling-liling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berhenti.
Nduk Leni sik Mas Ragil utang adung neng kene coba dicedak ayo. Sinularas. Mas Api. Dingklok Yo persiapan Mas Apin. Oi, oi. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukiran, bakul pecel ana ning pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gantolanku ora bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono, kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Kuda lumping. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ya. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elos-elos Sing ndi? fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa nak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Apa kowe ra krasa tak
monggo bolo-bolo Karang Taruna bisa joget mriki. Ya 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 ya. Sesarengan Pak Sumardi Manjaya. Asai. Ya. Selindusu Selindusu welawase kowe lunga Monggo bosene si pamit karo aku Ya ya ya. wong ayu bebujanku Hati susah. hatiku susah mung kangen sliramu Jawab bagus katresnanku ora beda rasane atiku rasane ngatiku awak lumrah ra iso turu wayanganmu ngrariku atiku masuk rina wengi tak ante-ante aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung ditandra kan bisa nambani Hae hae hae. Aja sumelang wong bagus. Tresnaku iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ing sisihmu. Ayo yo. Hey. Hey. Yeah yeah. Yeah yeah. Yeah yeah yo yeah yeah yo. La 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 la. Ya, masuk. Selindusu welawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu bebujanku Hati susah. hatiku susah mung kangen sliramu Bose gendeng katresnanku ora beda rasane atiku awak lumrah ra iso turu wayanganmu ngrariku atiku Cendrawé Matur sapa nuwun yo tak ante-ante aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira ra bisa nambah Pak Parno, pancen menawi dangu mboten pinanggih ngoten niku rodok ndredeg kemrungsung malah nganu nggih. ilang Mboten napa-napa, sing penting sakniki pun kepanggih nggih Pak nggih. lah nggih sebulan ra petuk iki bakal ya Lah lah gek sebulan. Aja sumelang wong bagus, tresnaku iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bali, bisa sumanding ana ing sisihmu. iki ngadeg kesel ora
mesen manese ngungguli madu Saya bisa. kaya bisa ngrontok Lagu gandeng mas sampai gandeng tambah gandeng yen orang seneng mendem kong alit mas namine kempol ngalor ngidul sampean gawan gendul ati aduh dek dironce-ronce alah setengah sas aku nafsirku makasih Pak Haji pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti Pak Haji senengane godhong Sires-sires aduh dek bulane Jawa dikacah maneh doktare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watak wong lanang bersama Pak Haji Parno Suparno matur suwun ya Pak semoga panjang umur sehat selalu masuk manis dek kowe pancen manis tambah manis tambah manis yen kowe ora lame yen mesem yen mesen manise ngungkuli madu kaya bisa kaya bisa rontoke jantungku gandeng mas Pak Parno pancen gandeng tambah gandeng yen ora seneng mendem kang alit mas namine kempel ngalor ngidul sampean gawan gendul kembang pati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku nafsir kowe pasar lagi mas menku tak salah aku ngerti Pak Parno senengane godhong iya sires-sires aduh dek bulane Jawa dikacah maneh manis masa memang lidah mas tidak bablas bertulang kangen semu pandai Kangen nesemu. bersilat kuwi watak wong lanang duete piye ya dere ganti ya Pak ya Leni monggo Pak Haji nalikane kowe ninggalke aku brebes lili rasane jantungku arep mangan rasane kok ora doyan ngengeng napa pengen ngombe rasane mandek
Matur sembah. Sampun. Genten kancane. Oke. Ya. Pripun Pak Haji? Lah kon Lala. Sinu laras. Ya, oke. Luka itu memang terlalu keras untukku, terlalu keras untuk kau rasakan, tak seperti keinginan dan harapan yang sama. Yang inginkan kau hayalkan, kau hayalkan Dan kau bayangkan dulu. Meski kau sadari benar-benar kesalahan yang ada di hati, saat meyakinkan diri untuk mencoba hadapi semua ini sendiri. dan ternyata keyakinan tak mampu untuk tetap bertahan. Kini kau mampu bertahan, kini kau mawar penghias malam. Kau mawar hitam, Baru buka pagi kau harungi waktu di sekian luka. jangan kau bersedih meskipun menyesali. Cek. Kau arungi waktu di setiap pelukmu. Iyo, asal langit saja Saja hitam meski air mata darah kau curahkan, gerakan dirimu baru jalan terbaik tetap berdiri. penyesalan. memang selalu menakutkan. Tapi itu kenyataan. Syalalala. Wilujeng keturipun Pak Haji Parno yang punya Intan Jaya Genteng. Mugi pinterkan sehat, rezeki kathah. Amin. Dan ternyata keyakinan tak mampu untuk tetap bertahan. Asoy, kini kau mampu bertahan, kini kau mawar penghias malam. Siji, loro, telu, Adi Jaya. Mawar hitam Yo. harum
Sudah. Klintu, Segoro Madu, terus nanti penutupnya Pak Marco. Adol ayu tok. Yo kabeh joget. Monggo Mbak Sri kok kirimi. Telingsingan. Goyang Mbak Yunita. Diparani ngoyo-oyo jarene kok wis mangkat lunga. Dienteni ngoyo-oyo jarene kok wis teko kono. Banjur sampun pepanggihan nyatane njur lulu atine Nanti waktu perpisahan nyatane Njur tambah. tambah tresnane Ayo Sinularas Adi Jaya Putra Timur Aryo monggo Mbak Sri anak wedok tringsingan. Masuk Pak Marco Di zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi. Neng gunung kadodongi sego jagung yen mendung tak sili caping gunung. Yunita Pak Aryadi goleki sing galak-galak ngene iki. Sik. Aja kalem-kalem. Kembali ke MC. Konco-konco Karang Taruna nyuwun apa mangu? All artis dari Sinularas. Monggo. Jangan salahkan fahamku kini tertuju siapa yang mau siapa yang Ya, Dok, Lala. kau
tambal ban terakhir. Kunci dari semua masalah ini. Jujur tak mudah untuk melangkah pergi. Ini soal hati bukan yang diyakini. Tambal ban. Oh gila, ini tak biasa, tertegun hatiku. Kau menggenggamku menahan Asoy, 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 goyang. Pandang pertama lihat Nona langsung suka. Nona salting statue habis buang muka. Sama buka putanya tiap hari sampai play datang dalam mimpi. Ingat Nona manis le, Nona statue setelan cuek. Aduhai yo, Nona suka jam buang muka. Jangan setelan cuek di Nona, kan bilang saja jam buang muka. Abang Sutrima asal de Nona bicara. Yo, setelan cuek baruma. So, ini pasti juga abang yang rayu. Setelan cuek baruma. Aduh adek ini mau juga abang yang maju. Setelan cuek baruma. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Setelan cuek baruma. Aduh adek ini Matur nuwun awit sedaya kawi kadosanipun sedaya kinantung Ditya Ingkang Soma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.